Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pagi lur. Apa kabar? Sehat terus ya lur. Saiki aku nang pinggiran kali iki nang omahe wong suki-suki iki lur. Lah pinggiran kali biasa mancing nang kene Mbak Patris. Lah iki ono sampah. Nah kene iki aku ape makane anak kucing sing dibuang ambek wong sing gak bertanggung jawab. Lho, ada kucing sak mene-mene lho dibuak. Kok gak masih sampai mboke. Ya. Ya, nek ana pakan kucing gak sempat temrene nek gak ana ya tokono kadang apa pindang, kadang tahu, kadang tempe. Alhamdulillah dina iki ana pakan kucing lur. Ya, wayahe makani ya iki. Ono telu lur kucing e lur. Ya iki. Wis, aku tak merone sik ya lur ya. Mlaku enak makani. Ada cilik-cilik iki ya. Jalari lur nontok sampe entek ya lur ya. Ben entuk rekomendasi teko YouTube. Ayo. Yo Rana yo. Mas kepicak. Lur. Sak. Gendek iki kursi iki tengkel iki. Kapan ini ono papan ada ono. Nere. Oke. Biasaan kulur. Beleng kayak pakan kucing. Bismillah, gua ada emrona, gua tini kecemplung ya. Mana ni? Foto ni lur, esok ni kilur. Gua lapo, gua nak guna TV. Mana ni? Mungkin dulu. Nah, kau nak bola buat aku. Kena kena mangan. Bos? Oh ya, ni biasanya di sini. Rono. Banyaknya Eren ya Yan Bus Oh Yan ya. Yan oh Yan Tak dedakan Bu mangan apa itu. Di lokasi ini lor. Ya. Wis mulai akeh wong dodolan lur. Apa nane kan prai kurung ono dodolan, tuku panganan, tuku pakan kucing ya gak ono tutup. Alhamdulillah wingi wis tokone buka iso tuku. Dadi iso ngekei kucing-kucing jalanan. Iku lho teko munting buat kucing. Kapan sik cuwuk cilik lur saiki ya rada gede sithik. Ya muga-muga selamat ya sampai gede. Bisa apa ya mandiri mangan dewi nolak pangan dewi wis tok tawa iku tenan kok ya wong-wong sing duwe kucing nek mana anake dibuak mbok isih disayang-sayang mana-mana anake dibuak lho gak habis pikir aku lur nek duwe anak iku ya kucing yo nek gak kelem di anak disteril no nah anak nek anake mana kucingnya mana ya di adopsi nang wong liya tetep buat nang dalan lur. Wes. Wes. Iki lur. Lur aku teko iki yo. Halo. Apa kabar?
Ki lanang ta iki? Oh, wedok iki, Lur. Loro karo ki lanang iki, Lur. Ngombe, ngombe. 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 Kuwi tambahi maneh, Lur. Ayo samangan. Yang marak ya. Barengan aku geser. Makani kucing lione, cok nakal-nakal. Kacak minggir-minggir, kecemplung, ngocok nang dalan, ngetabrak. Ya. Ini, kilanang lor. Oh, jagoan ini. Nah, jagoan ya. Ya, jagoannya on. Mana cek? Warak kok ya, lor. Mari mangan, lor. Wis jano air lah. Apa lor kabar lor sehat ta lor dongane lancar terus ya usahamu lor bahagia panjang umur amin. Ini sik mangan iki. Oyan. Dan ayo Andi warak ya. Mana weh? Ato ke motor. Wes ya. Tinggal ya.